Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Erna Selawati, kelas 12 Cedal 2 absen 7. Dan mriki kula badhe presentasi US Basa Jawa Pasrah Pengantin. Mahardikeng tias ing kamardikan Nugroho Gumiwasih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung, mugi hanggung sumada wonten jiwangga kula panjenengan sawanggung waratin sagung dumadi raharja nisa kelas tuhu. Nuwun panjenengan nipun Bapak Senowijaya, kula pun Erna Selawati ingkang minangka sesulih Bapak Sucipto Adi sekalian kepareng matur wonten ngarsa panjenengan. Sepisan awet saking pangestu berkah panjenengan lampah kula sak pangambyong wiwit saking kriya ngantos dumugi dalem punika wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Kaping kalih panjenenganipun Bapak Sucipto Adi sekalian pangaturaken salam taklim kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia keselamatan saha karaharja lumeber dumateng Bapak Senowijaya sekalian garwa saha sabrayat ageng. Kaping tiganipun dene wigatosipun anggen kula sowan nun inggih masrahaken pengantin kakungpun Bagus Danang Wijaya saperlu panggihaken kaliyan Nimas Ayu Sekar Arumsari putra-putri saking panjenenganipun Bapak Sucipto Adi sekalian garwa, sehingga hanggreketaken balung pisah daging arenggang. Mugia boten hanapung sah miturut agemi nanging ugi sah mangguning budaya satataning adat Jawa. Kaping sekawan nyuwun pangapunten mbok bilih anak Mas Danang Wijaya anggenipun mangun balesomah ing samangke tasih kathah kekiranganipun awit sedaya punika kalebet janatinah sawantah. Pramila dumateng para sesepuh ugi kapurih saged hananuntun wonten ing margi ingkang jumbuh kaliyan paugerah. Mekaten wosing gati sampun kula aturaken. Ambuk bilih wonten kirang patraping atur saha tindak tunduk ingkang boten nuju prana, kula hanamung nyuwun lumuntiring samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.